urung katon mencorong yen besengut saya tambah patut rupa ora sepira pranyata yakti dadi kembang desa biarpun dua kecil. Heeh. Iso mandeg yo Mas. Oh ya genah no. Wong BMS kok ya. Lah BMS musik yo Kang Mas. Iya, ning kene bola-bali guru kedap-kedep. Lah pripun to Mas? Tak kira nek kelilitan. Iya dadi dirijen barang iki. Ya ora apa-apa, sing penting gayeng. Ah iya sampe regengake tasana dalan kene iki. BMS akeh lho Mas, ganti-ganti. Saya anyar gres yo iki. Anyar gres ya Ryan iki. Nggih. Monggo lanjutake. Gonta-ganti pasang